Kalau nate gadah santri, gadah mbak ini kerja teng non muslim teng Cina lah. Niku tugasnya nu goreng babi. Nak akad tuh kan ngetero anak teng gereja. Nuwangis tenan sowan kula mbak ini. Niku sepundi Gus kula nu kok kerja teng tiyang kafir. Nak goreng babi niku lho cek biasa. Artinya cek biasa wis paling muk najis tok. Tapi nak ngetero anak teng gereja niku nangis tenan. Kula niku cek eling riyen nak ngaji Pak Yai dielingno rido mek kafir iku kafir. Aku itu tugasnya ngetero anak ini nopo. Artinya saya seneng sama santri tadi yang cerita saya seperti itu. Berarti kayak Islam tenan, cek waras. Kok iso Gus? Begini. Andai kan dia itu tidak punya iman, mungkin malah muji kehidupan Cina, ekonominya bagus, gajinya bagus, dan hidupnya tertib. Timbang dekne melok kiai, gajinya kan gak tetap. Kadang kiai ini pas medit bisa ngongkoni tok ora tau ngekeki dhuwit. Nanti perbandingannya pasti urusan seperti itu. Cara bal-balan head to head itu urusan ekonomi. Paham sih kalau maksudnya. Tapi baru kayak perbandingan ilmu dia ini serah tahu tertarik mbek uripe non muslim sing nyuwun sewu ke gereja mangan babi. Coba sekarang orang-orang yang tidak punya ilmu Islam. Kayak pakar-pakar LSM sing berlebihan. Bukan dia ini bandingno pokoknya kehidupan kiai. Kiai itu kayak monarki kecil. Hidupnya kayak raja, enggak pernah dikontrol oleh santrinya. Dia main suruh, anak buahnya kayak rakyat. Kiai kayak posisi raja kecil. Itu tidak bagus untuk alam demokrasi. Percontohan demokrasi yang bagus itu di Amerika. Karena tidak ada perbandingan ilmu Islam, seakan-akan ini yang salah, itu yang benar, paham ya? Tapi nak cara kowe nganggo Islam wis pokoke angger kafir yo. Salah. Malah aku dikonco jenis Durrahim niku. Nah, ana istilah Kristen ra seneng, Buddha ya ra seneng. Aku pokoke emah Gus, iku jenenge kafir. Lah piye nek darani Kristen ta Buddha ra gelem. Sawangane ora ana khalidina fiha. Perkarane Kristen mbek Buddha ning Quran ora ana, sing ana Nasrani mbek Yahudi. Dene ku moh tenan. Dadi dene ku moh. Darani Kristen iku Kristen utawa Buddha itu moh. Oh dene darani iku aku Islam. Kafir. Mergo dene butuhe ngepasno dalil iki penting. Wonge kiai iku cek urip mboten. Ora mati-mati cek urip mboten sing sering jalan dengan kula. Cek protes ya mbek kula. Lha Gus jenengan wong alim kok malah molek muni Buddha Kristen muni kafir. Saking fanatike dekne. Artinya kayak saiki roh, kenapa Rasulullah itu tarasta bijamalihil akwan. Niki penting kula aturaken. Terus kula yakin mulane ngendikane Nabi sumben apa ku ra njabut Islam, ra njabut ilmune Islam kelawan ilmu dihilangkan. Dicabute itu biqabdil ulama. Nanti ulama yang diambil sama Allah. Jika ketika dunia ini sudah tidak ada ulama, orang cara berpikir itu ittakhadhan nasu ru'asa'an apa juhalan. Fasu'ilu fa'afta bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Karena kalau misalnya sudah tidak ada ulama, orang tanya, Singapura sama Indonesia baik mana? Pasti dijawab Singapura karena tidak ada korupsi. Tapi kalau ulama Indonesia baik Singapura apa itu? Apa Indonesia aja agak sujud. Tapi koruptor akeh ban wae pangeran ae. Suwae sing ngono ban wae apa? Berarti Anda melegalkan korupsi. Mangsamu korupsi gak haram cara Islam tapi ya haram. Tapi dosane korupsi cek dhuwur dosa kafir. Cara klasemen iki apik korupsi. Apa meneh pangeran iso buktekno Indonesia dikorupsi ora bangkrut nganti saiki. Malah oke. Wis barokah wis nyatane ora bangkrut. Lah iya, wong sing mari korupsi wong Singapura. Wong kok sing lindungi ya Singapura. Dekne mau korupsi tapi gelem melindungi sing wis kasil. Lah Singapura mau melok korupsi, tapi sing kasil untuk akeh ning kono di rumah. Ngono kok. Dadi ndak ini cikal bakale sampean nek ben dadi wong alim atau muta'alim sing diridani Allah itu seperti itu. Jadi kita jangan pernah terlintas berpikir liyane Allah sing digarisno Allah wa Rasul. Ya sudah seperti itu. Lalu gua mboten ate terlintas memperbandingkan Indonesia misalnya dengan Singapura atau dengan Amerika misalnya. Mboten ate terlintas. Mungkin terlintas pertama misalnya kalau dolan teng kota sing bersih atau yang baik di kafir ta Islam ora wong sujud ta ora sudah seperti itu. Lan bener Imam Syafi'i bener Abu Hanifah. Ana wong alim gak wali, ku wong alim elek-elek wong alim. Sini tiap wong alim kudune wali, tapi nak wali ku ora kudu alim.
Jadi Imam Syafi'i wali ku tukang kayu sabar ngono dadi wali. Tapi nek wong alim kudu alim. Mergo begitu. Tingkat cara pandang wong alim itu persis cara pandang al-malail a'la, hukum langit. Jadi misalnya kados kula dolan teng Magelang napa teng pundi mawon. Teng Demak. Roh wong ora sujud terus ana wong sitok sujud. Itu spontan langsung ngeten. Ya iki alasane pangeran gak mengadab orang satu kabupaten mergo iki ana sing napa sujud. Ya sudah seperti itu, memang seperti itu pandangan Tuhan itu. Ketika pangeran aku ndelok bumi itu apa tak lananti kabeh. Tapi ketika melihat ada 1-2 orang yang sujud, maka siksa saya tak tunda. Sehingga ketika Kanjeng Nabi hadis sahih, dunia itu tidak akan ada kiamat hatta la yuqala fil ardi Allah sampai ning bumi itu tidak dilafadzkan Allah. Karena itu yang jadi pertimbangan Tuhan. Kenapa tidak ada kiamat sampai sekarang? Karena ada yang masih ngelafadzkan apa? Allah, masih ada yang sujud. Ya seperti itu. Ya tapi sekarang orang sudah mulai mendewa-dewakan kehidupan duniawi. Jadi nganggap Swiss itu terbaik. Panama itu terbaik. Indonesia itu buruk karena banyak orang apa? Banyak orang korupsi. Uteknya sudah kualik-kualik. Padahal misalnya koruptor Indonesia investasinya yang Panama. Rumah samu nanti. Masa meneng berdua tentang Panama. Lah orang alim seperti ini mesti para pangeran, kudune iku wali. Tapi wali kok jalur wong alim ora iso diakali wong awam terus kon ndongakno toko kasil mboten. Wong awam seneng wali kok jalur ora alim, mergo kon ndonga ya gelem nurut. Dongane mah, wong alim mboten. Ana wong sugih teko njuk donga tanpa suka diwamuk sik wis zakat ta urung. Dadi kecangkeman wong alim lan ora seneng wali jalur arep gak seneng. Lan anggere wali terkenal sing swanage mesti rapati ngalim tak jamin. Wali alim ngamuk sik, menang kalah iku ngamuk sik. Jadi misalnya pejabat sowan wis kultus ngono wis salam tablik tetep ae ngamuk dene. Pejabat sing bener ra ma'ruf gak wajibane melakoni ta ora. Jabate kan sumpah wis ra bakal baleni ora bakal baleni. Nggih Abu Hanifah ngoten sowani pejabat wonge nggo surratun min dirham, sak gebok dhuwit dirham pisan. To dinar emas ya. Mumpun miliatan. Kok dapat pojok. Bareng wae damuk rapat ikhlas, iku go mulehna. Mboten mun kula niat tak kekno jenengan, ya, tapi aku wis sumpah ra nampa wis go muleh, mari repot. Awali gak jalur wong alim kan seneng. Alhamdulillah rezeki kok pangeran wah. Parah. Solane wali-wali alim ora wis ra sambung. Ora sambung. Wis ora tok wis ra sambung. Sambung-sambungno ya ora sambung. Ya wis ngoten. Tapi wong alim ora wali ku aneh. Wong alim ora kekasih pangeran. Mergo itu tadi. Yang bisa menjaga Islam itu hanya illa aliman au muta'alliman. Kecuali orang alim dan orang yang nopo belajar. Karena tadi logikanya seperti itu. Jika sudah ada ilmu ahkam, ya ada ilmu ahkam. Itu pasti orang itu kata baik bagi lonte ya pelanggan sing bayar. Kata baik bagi ketua preman ya anak buah sing setok. Lo lafaz baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Paham ya? Lafaz baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Jadi misalnya Rugen mengedar narkoba kan ya. Anak buahmu ngedar untuk Jakarta ra ketangkep. Oh, jos pinter. Wong pinter kok nganggo hal-hal sing buruk. Paham ya? Tapi nek wong nganggo hukume pangeran, wis ora mikir cek ketangkep cek ora pokoke narkoba iku salah. Wis titik wis. Cek kowe zina bayar cek ora pokoke zina iku elek wis ngono tok. Ojo malah sebagian LSM lucu meneh malah sosialisasi ben ora kena ae. Carane piye nganggo kondom, ora kok carane ra zina, carane piye. Wah, gak kacau meneh malah. Ora kok penting, carane ora kok solusine gak zina tapi bukan repot. Lha sakniki Islam itu dikepung paham sing macam-macam. Jadi paham humanisme itu saiki ngepung. Jadi misalnya kak Syria aku perang saling bunuh, ya elek. Swiss itu baik karena nggak ada saling bunuh, ya apik. Tapi nak cara wong alim pikirannya pertama itu dosa mateni mbek kafir, pokoknya dhuwur kafir urutane. Ya wis pokoke dhuwur kafir sik. Dosa tertinggi kafir ta mateni. Kafir. Bar kafir lagi mateni terus zina kan urutane kan. Jadi pikirannya urip ning Syria apa ning Swiss? Dosane Syria saling bunuh, dosane Swiss kafir. Mendingan Syria. Barang Indonesia mau korupsi Indonesia.
Dadi wong alim wis pokoke mikire ngono. Lah niku kula niku seneng mbek ilmu-ilmu sing ya pokoke ilmu. Kula nganti sakniki sugih yo ora wani, melarat yo ora wani, barokah ilmu. Misale ngeten iki, kula niku suwere nggondo bojo kula. Masalah urusan anak iku kula tetep sering nggondo. Aku nak di dhuwit yo wedi tenan. Wediku iku kuwatirku iku anakku nganggep aku bahagia iku mergo di dhuwit. Aku ora di dhuwit yo wedi tenan. Perkarane wedi nek anakku iku kepengin dhuwit wong, kali sekelare jajan iku dikeki tangga. Lah terus piye, Gus? Ya ora piye-piye mau cerita ae. Mau cerita ae. Semua cerita ae. Soale wong alim cerita ora usah dikesimpulan, mau cerita.